Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagyo wilujeng dhumateng Sagung para lenggah punaan ingkang satu kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak mangyu bagyo pagelaran acara langen bangsa mampah midalem dipun Bapak Kasun Ketang Bapak Mitahul Huda. Kadhi hajat mangayu bagyo hajat sedekah bumi utawi nyadaranan tasakuran panghormatan bumi ketangi kepok kidul kedung adem Bojonegoro. Setunggal taun sepindah kelampahan dipun wontenaken pagelaran kasepuyung warga ketangi adicara langen beksa ingkang pentas ing dalu menika. Mula katuraken kunjuk sagung para lenggah para mitra kabeh Jawi kang satu kinurmatan. Nyuwun duka saderengipun kula mantun cumatangka wonten sasana langen beksa. Mboten teges anggerane suba sita trapsila unggah ungguh tata krama. Ananging kawula dalem pakaryan dawuhipun Bapak Kasundala sedaya Bapak panitia minangka adicara bagi sampur pagelaran kasebat pranata cara langen beksa utawi pramugari langen beksa ingkang pentas ing dalu menika. Kula sadhereng kawitan pagelaran sepindah ingkang hormatan katuraken kunjukipun Bapak Kasun Ketangi, Bapak Ketua Panitia ugi anggotanipun. Ingkang hormatan katuraken kunjuk Bapak Kepala Desa Kepoh Kidul ugi sedaya Bapak Ibu perangkatipun, Bapak saking Muspika Kedung Adem saha setapipun, Bapak Seksi Kebudayaan samangkin dalam Dinas Pariwisata, Bapak BPD ugi anggotanipun, Bapak RT RW tokoh masyarakat mangayu bagya lumampah sagung para lenggah para sutresna kabudayaan Jawi kang satuhu kinurmatan. Sadereng langen beksan kawiwitan monggo hamuji sukarning Gusti Kang Maha Agung. Dinipun wae dalem sapikan untuk berkah rahmat hidayah sok inayah bersakat pangempal nerak dalam dinipun Bapak Kasun Bapak Mitahul Huda Bapak Kasun Ketangi kanthi kawinan turah harjan nir ing samikala ing dalem menika. Ugi lupa pagelaran pagelaran langen beksa hajat sedekah penyadaranan tasakuran kunjuk sagung para ingkang sampun rawuh ngambali atur kula sesulihipun Pak Kasundala sedaya panitia ugi warga Ketangi ngleraken rasa pangraos ingkang medal saking werdi nyuwun gong samudra pangarasipun pangapunten. Mbok menawi tanggenipun Pak Kasundala sedaya panitia atur pasgota dhumateng sagung para lenggah niki babagan palenggahan kirang nuju prana dedaran tunjukan kirang mirasa lepat kala sesulihipun sedayanipun bapak-bapak panitia adalah Bapak Kasun lumuturing sih pangapunten ingkang kala suwun. Ugi adicara pagelaran pahargyan sedekah bumi tanyadaranan setunggal taun sepindah kelampahan adicara langen beksa sagung para lenggah ingkang sampun rawuh kasuwun pangestunipun kanthi ngapuntenaken pagelaran lumampah adicara langen beksa sedekah bumi tanyadaran panghormatan bumi Ketangi. Mugia kanthi ngapuntenaken pagelaran Bapak Kasundala warganipun tansah jinangkung Kang Maha Agung warga Ketangi pirenerangan rahayu wilujeng manggiya raharja selami-laminipun tinebih marang rubeda tansah sinaket marang kabejan. Mila kanthi bombong nggih panjenenganipun Bapak Kasun Kaskuyung warganipun ngantos pagelaran langan besan luwak adicara langan beksa sedekah bumi pagelaran kairing saking paguyuban seni krawitan saking New Marga Laras mijil saking Banjar Gundang Beluluk Lamongan kanthi pangarsanipun Bapak Ratno dalah koordinator Rangga Bagus Hadi Susilo. Ugi karegengaken sitapak maut kendang Cak Jairin Barika Ibur Eko Dwi Tri Tiga Waranggono ingkang manggen tengah mangayu bagya Diyahayu Wari Ati ingkang manggen ler mijil saking Kabupaten Tuban Diyahayu Heni
ingkang manggen kidul saking Arab Saudi klarenipun nggih Husnul Khotimah manggen wonten Bakulan Temayang Bojonegoro karegengaken sound system Heri Wijaya telah kasoting multimedia syuting Salma minangka dicara langen beksan bagi sampur kadangkal pripun Bapak Wahab dalah kula piyambak marjuki jeneng kula Ngasem Bojonegoro ndherekaken pagelaran sagung bareng sampun rawuh kasuwun mangayu bagoing mangke kasuwun gilir gumanting agem sampurun nderek ngregengaken swasana adicara langen beksa ingkang pentas ing dalu menika kula kinten ing dalu aturipun cekap wonten kirang langipun nyuwun gong samudra pangresami billahi taufiq wal hidayah waridho walinayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu sugeng amirsani nuwun kawula nuwun. Ada dikit pada sagung porengga, para mitra kapriyan Jawi kang satu kinurmat ingkang nembe rawuh katuraken sugeng rawuh, sugeng lenggah nderekaken pagelaran mawah dicara langan bangsa cecek degah winanya daranan, tasakuran, pangkhormatan bumi ketangi, kepok kidul gedung adem Bojonegoro, adicara langan bangsa lumampah. Kawiwitan katuraken kanca paratangga Nyu Margolaras, hang racik joget serampat Sekar Sarijo dados.
ngono dasari anteng ya benange kenor-kenor lanya ngono dadi wong lanang ngono dasare ganteng tumindake jujur
kudu eling eling negarane kudu eling kabudayane luhur kabudayan junjung derajat bangsane eling-eling kudu eling bebasan wae ngaren mesti kudu eling. Cerma parama tenggel besane bes ora amiwiti kenis wicarane pisang sesaji ning karya kinur pita kangku nira glathik grinding maliling milang miling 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 tumaliling ya tapak salurutan konira pati pangan dasar kewas toryo cekat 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 gladih tambang neng pipinya lanang karo wadon cucuk abang abang beranang manuk podang layang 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 mencelok neng dhuwur pang ya bapak
manuk emprit prit prit pating cerwit wit wit celo rotan ngeni rango patip angan piung padha piung piung padha piung piung padha piung ambyane pasaran nyocoe parirayan nyocoe parirayan delikane ing pekokan konangan bapak tani mingat mingut tambah sengot natani parine serut Terus Oke. Tahu ah, ayo ayo dua lolo Op. Katuraken kunjuk Bapak Kasut. Ugi sagung mor lenggah ingkang sampun katurang campur mangayu bagya adicara langan beksa. Kawiwitan lumamahipun adicara langan beksa kasuwundangan penggalih jengkar saking sasana Palengkahan. Lumampah wonten sasana adicara langan beksan. Saperlu mangayu bagya. Hangregengaken swasana adicara langan beksa ingkang pentas ing dalu menika. Mila sepindah malih monggo ingkang sampun katurang campur kasuwan tumuju wonten sasana adicara langan beksan. Nderekaken monggo. witing kelapa ya dek Kepakang masih ledak jengke beri yemas emas jinggang sanggup pamah sakup wonge karya reciting wardaya ngene karya reciting wardaya ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ayo. Mas Kring. Nggih monggo. Ayo Dek. Bangun desa Dek, ketangi. Ketangi lho iki. Nggih, Mas. Ayo Dek. Kae sing bagian ngirim. Diselir. Ngirim napa? Selirno
sambel ro. Ki, buat tekan terlupen. Bapak Woto RT Pak Kasut ketangi. Ya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ayo Nyambut gawe mrehono hasil gunane. gunane Aja males, ora aja males munda apes. muda apes Dokiatno yen kepengin urip kang mulya. ayo tur bangun desa supaya makmur Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas muda apes ayo sing giat yen pengen urip kang mulya atuh dik ayo dulur bangun desa supaya makmur. ayo Nyambut gawe mrehono hasil gunane. gunane Aja males, ora aja males munda apes. muda apes Dokiatno yen kepengin urip kang mulya. delok kepale ayo turun bangun desa supaya makmur Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane gunane. aja malas muda apes Munda ayo sing giat yen pengen urip mulya Wiwitane sesandingan suwe anjur tuwa katresnan najan ada panggonane dudu bebalang konku mikirake apa iki jenenge tresna saben dina mong krasa ning dada mikir sumpek ati bingung sedina ra weruh prasasat wis nyingong jare lo
Mas jarwe jatma jan makan poncaan jiwa ngono kuwi sing kanduri mas jika sakoma memang betul praken ter nanti antaske yen gak bisa dipikir benci yo diikhlaske ya yo ya yo mas ya mas marsud memang betul nandur wijen dok pinggir kali luwe becik ijen yo sayang timbang loro ati kandhane kok ora ngandel mas ya mas marsud
kaya deknane kae ya yo mas jrone sopan mlaku dhisik marang ngenteni wong mbak gawe apik sing kono ora niteni lali memang pikun memang betul iwak orang aja dikelong kadung sayang gak piye-piye Aduh, Dek. aduh mas ya ayo mas ya mas Marsudi bilen kadang apa Gugung aku kendinge walu nang ati dadi marem amarga iki kang mas kending walu jantungan susah dik Ya, ayo Mas. tetep guyur prayogane aja gampang asu orang temen lamun asu tebrak awak dadi koro lah sing penak kang Ya, mas Dek. melu sapa Nek kanggo kucing melu kermo gondang ning ati dadi padang Warga gampang golek sagampang Pancen bunga susah aku tetep sayang ayo kene gampang kebranan yen kepranan urip beko surak Delok Kang Pak Le. Giyupno.